meneh Balio ning Mataram. Matruk lawan Panembahan Senopati. Alap-alap kuwi disumpah-sumpahin prajurit. Ora bakal mundur sajangkah sadurunge rampungi gawe. Kridu mawon. Pinangka Senopati ana ing Kadipaten Mediya Brangwetan. Penatas. Lagi wae Bupati Brangwetan padha mbalela. Tak jaluk kowe ora usah melu cawe-cawe perkara iki, Penatas. Yen ngono ora mung ana ing tetembungan. Jeneng alap-alap pindhane kaya dene manuk sing nyamber kutuk. Lamun tok akeh prajurit-prajurit saka Brangwetan. Mesti wae ora kuwowo. Yen to nranggulangi kridamu he alap-alap. Nanging kowe kudune metung. Saiki sapa sing ana ing pengarepan? Iki uga kalebu Senopati saka Brangwetan. Agol-agole wong Brangwetan yo lancur jagat ana ing Brangwetan. Tak jaluk kanthi banget. Balio ana ing Praja Mataram ora usah kok bacotke lamun to kowe kepengin ngrangket utawa ngendarap kabeh bupati-bupati saka Brangwetan. Tumenggung alap-alap nampa Purbalan Wasesa. Lamun to bali ora nggo Jamuna, aku bakal nampa pidana. Ketapno sak buti nira. Alap-alap yen wong Tata
iki tanding ono pinangka wong Brangwetan. Kamuksa. Aku nggunakake aji kawijayanku. Yen pancen kowe duweni kebak jimat kemat jaya kawijayan ayo tak tadayo dodak. Iki resmi meneh. Sadurunge kowe dadi bempanten, manuto karo tumenggung alap-alap. Ora usah kakek ngumus ning papan kene kanggo netokke Mataram apa wong Brangwetan sing bakal mati. Siap. Mati. Aja meneng kowe hei alap-alap. Yen perlu panembahan Senopati Kang Alupu. Iki mungsoe yen to ngajak adu dodokan dalan bau yen dina pirang dina yen minggu pirang minggu tak enteni nang kene. bareng kowe iki saiki dadi abdi kinasihe Ndoro Putri. Kowe ora tau nyabani omah. Yo wong lanang mbok umban dhewe ning omah, kadang kon adang dhewe, turu kon turu dhewe ora tau mbok kelon. Lah wong sampeyan yo wis tuwa kok njaluk kelon barang iki ngopo? Tur meneh yo Pakne, iki ngono wis dadi tanggunganku. Mengko yen tak kulir apa sing dadi kewajibanku, mengko malah kena duka karo Gusti Putri. Ngono kuwi yo kudu ngerti wayah to mbokmu. Ayo wayah mbok gawe. Kudu ngelingi yo aku ning omah iki duwe bojo. Tak tinggal ijen. Lho jeneng wong lanang yo ora ketemu bojo seminggu rasane ora karu-karuan. Sampeyan iki kok kaya nganten anyar ae sing nom-nom ngono kuwi. Wis sepenting ayo mak Mak. ngelok umur tuwa iki tresnane dikatonke karo bojo. Iya Pakne iya. Wong wiwit enom aku ki ora tau menggak-menggok. Dadi wong lanang ya lempeng galeng. Lho, Lempeng galeng. ngerti rasane wong wedok ki ya mung kowe dhewe. Ndak tenang kuwi to Pakne. Ora kok Pakne ora bakal liya. Aku yo Ha iki bendaramu, Ndoro Puspita Jawi iki ning ndi? ana apa to, Dian? Lah. Monggo Monggo Ndoro Putri. Ndoro. Semune kok padha lagi jejak. Anggih kula niku lho kangen kalih bojo. Ampun meh sesasi kok ora nate bali. Aku lagi ditinggal jen teng omah iki to, Bu. Dadi ceplane panjenengan iki kangen ngono ki. Nggih. Wong lanang kok nadang-nadang dhewe. Jane iki Turu wis biasane wong loro terus turu ijen. Kagem. Nggih, Sing gedhe pangapuramu. Cinta Nyai iki ning papan
papan kene pinangka abdi kinasihku. Ngaten. Saben dina sing nyepake uga rampen kanggo aku. Lan ora bisa ninggalke aku sak wayah-wayah Ki. Saya melih Aja nganti dadi atimu ya Ki. nembe gardini kene. Iya. Mongko iki sedelok maneh ing Ponang Jabang. Aku mbutuhake Nyai Ageng ana ing sisihku sak wanci-wancine ing mengkon aku nglairake si Ponang Jabang terus kepiye yen aku ditinggal Nyai. Angge kejawi yen pancen sedaya menika panjenengan ingkang ngersakaken Ndara Putri, nggih kula nggih nglenggono. Ning aja dadi atimu ya Kiyo yen to Nyai Ageng iki mapan ana ing kene saben dina tansah bebantu kelawan aku ya Ki. Anggih. Kula niku namung kuwatos. Bojo kula niku tasih enom, kula niku pun tuwa. Mengke gek piyambakipun niku kecantol pinggo mriki lah. Aja kuwatir Ki. Yen to Nyai Ageng kuwi ora tate neko-neko. Kasunyatane mung mriki kewajibane mung cukup ngrumati aku kok Ki. Oh ngaten nggih. Sampeyan wis krungu dhewe to, Pak. Nyai, Bisa nama. apa uga rampen kanggo garwaku wis kok cepakake? Daya menika sampun kok nggih. Ning yen tak suwun wektu dina iki sing ngaturke kusanane garwaku mung cukup aku wae. Ya ampun to nggih. Kula Oh, mawon. Ndara Putri. Panjenengan menika nembe kemawon bobot. Ora apa-apa, Saking Nyai. Jabang bayi menawi to panjenengan menika mangkenipun sayah lho, Dara. Nyai, kabeh iki mau wis saka krenteking atiku. Aku kepengin nyepake busana kanggo garwaku. Mbok karo kabeh iki mau pamun teleponan Jabang bisu wae kepengin caket lawan ramane kok. Nanging panjenengan boten napa-napa. Ora apa-apa, Nyai. Ning mangke lek Kanjeng Panembang Senopati paring duka kalih Kalian bojo kula kula. lah. punika. Ojo kuwatir, Ki. Wong aku sing tanggung jawab pancen kasunyatane aku sing kepengin ngaturke busanane Oh garwaku. ngaten. Menawi to menika dados pangapunten panjenengan kula nggih namung ngestokaken kok nggih. Ora wis cepak kabeh. Coba kene rampene sedaya sampun punat. Ing kaya ngono, aku tak ngaturke busanane garwaku. Nggih, monggo-monggo. Ya Geng Supit. Dawuh, dawuh. Menapa garwaku ya Geng Supit? Nggih, ingkang dawuh kala wau badhe ngaturaken ageman panjenengan lajeng Panembang. Kadadak menika kepleset wonten ing Bakuk Sutra. Apa bener ya Jeng? Kalamun kowe kepengin ngaturake. Ki Nyai Supit tak ya bisa. Napa kok dadak kang slira? Kula kepengin niki kula piyambak ingkang badhe ngaturaken busana kanggo panjenengan. Sing dadake gumuning ati. Iki babot sutra kok nganti kepleset. Apa kowe waleh lan jelek? Apa kowe waleh lan jelek dadi garwa Prameswari? Sowan Kang Masih wonten perkais menapa? Kanwa dawa. Kados pundi dumateng kapurunan kula Kanwa? Mas kita jani Mas Teguh. Kowe iki ngandhut pasane Gusti. Mbobot putraku ing bisu. Tak golo sing tak domo-domo.
bisa nglenggahi gambar ana ing Praja Betara. Yen ora ana bener ing kudu piye? Eh? Kok prawi kula menika kirang atos-atos anggenipun mlampah. Kula nyuwun kanthi sanget kawicaksananipun panjenengan. Wadi ibu goreng pengayoman, para putri, ana ing Betara. Tumindak sak pecah tembung sak klimah. Kena penduk patu wadane kamu. Ing cak-cakmu kaya ngono. Bal ngrasakake asmaning supira kepengayoman ing Praja Betara. Wonten seratanipun ing manah kula badhe ngasuraken derajat panjenengan. Ya. Sepisan iki kang sedang ngapura. Basis Paring dawuh Kang Mas Panembahan Senopati. karo Hananir. Apa sebabe ben aku nimbali marang Kang Slira? Ngaten iki. Wektu dina iki Praja Betara. Kasaputing mendung anggen danu. Jalaran tumindake Hadipati Medyon Rangga Jamuna. Lajeng kersanipun panjenengan kados Wektu dina iki Rangga Jamuna ing Medyon. Wis wani aku gelar Panembahan Rangga Jamuna ateges. Dheweke suwani ngembari ratu ana ing Praja Betara. Mula kanthi iki basis paring dawuh Kang Slira kok sampit sekali nunci. Pinangka gelar Senopati. Cilik kendarat gede paten ana Rangga Jamuna. estunipun aurat sanget wonten salebetipun manah. Bilih kula ngempur wonten ing Medyon. Nanging panjenengan ingkang ngersakaken ageng raos tresna kula dumateng panjenengan Kang Mas Panembahan Senopati. Sinaosa aurat kados pundi ingkang kadang namung sendika anglampahi. Tambahi pangestu kanggo kula nyuwun pamit tambahi pangestu. Mekaten inggih. Matur suwun bila kanthi menika panjenengan kedah ngasuh sawetawis. Tambahi pangestu Kang Mas. Sabenek Mas kita Jawi kok menawi anggen panjenengan dawah para wau menika mujudaken pralamban saya malih dengkul panjenengan menika masak kados kapan yen ngaten benjang boten badhe saged langgeng anggen panjenengan jumeneng Prameswari dadi wasak. Mula kanthi kuwi maksud saya. Yen kowe waleh lan jelek matur ya. Dipun kiat-kiataken Gusti. Ayo nyanyi bicara. Monggo, ingkang atos-atos saking lampah. Mugi-mugi kemawon kados ngaten. Monggo kuwaturi kasus sawetawis. Patut lamun minulud dan brengsek sama
kleru. Wasis tuwuh rasa pitakon sakjroning atiku wondene. Tekamu ana ing leladan Brang Wetan. Kadherake prajurit-prajurit pirang bolo gelar sedhewan karepmu bakal tumindak. Undi dawuh Kang Mas Panembahan Senopati kang supaya aku ngrabosa perang ana ing Kadipaten Madiun. Mergo kanthi dasar Paman Rangga Jamna kapara wis wani nganggo gelar Panembahan. Ing ujug aku ora kepengin lamun to Madiun lan Mataram padha cengkah. Mula kanthi kuwi Piye? Wasis bebarengan kawan aku larapke sowan ana ngersane Paman Adipati Rangga Jamna. ora gampang. Yen to kowe pengin tinemu kawan pepundenku Panembahan Rangga Jamna. Upama Panembahan Rangga Jamna mengkang pranatan saka Mataram iki yen dipetung lan digagas wis pas lan trep. Kudune untre pemerintahan ana ing tanah Jawa iki ana ing Madiun. Ana ngersane Panembahan Rangga Jamna nanging ora Panembahan Senopati. Sopo Panembahan Senopati? Nanging beda lamun to lawan Panembahan Rangga Jamna. Putra Tus ana ing Kasultanan Demak Bintor Lumerek ana ing Kasultanan Pajang. Beda yen to Danang Sutawijaya kae mung anak iki pemanahan Pandeganeng. Lamun to Panembahan Rangga Jamna tumindak kaya ngono apa kleru apa luput? Yen to pengen mungkih lan balekke kajayan ana ing Kasultanan Demak Bintor apa dene Pajang. Penatas. Iki dudu perkaramu. Iya. Mula ganti kuwi kowe kudu mengko lamun to dina iki Madiun kabawah perintah ana ing Mataram. Aku ngerti. Lamun to dina iki Madiun kabawah perintah ana ing Mataram nanging kowe kudu ngerti. Dina iki uga Panembahan Rangga Jamna ora bakal kepati-pati. Sowan ana Panembahan Senopati yen perlu mengkang pranatan bakal ngembari panguwasane Panembahan Senopati Mataram. Mingkene aku butuh sesorahmu sing maneka warna. Sing baku wasis ketemu kelawan Paman Rangga Jamna. Lamun to aku pinangka pepalang Tak simbang. Tandane ngedap-ngedapi lipat arep pikut yen koyo ngono pantas duweni kasekten nanging iki watake mung pati ora bakal mundur lamun to ora entuk karya. Wasis kaya kusumo. Senajan to prigelan wasis yen to pengen gelora benangen ora bakal bisa lamun to penyekel iki penatas Senopati Brang Wetan. Pancen kowe wong mahamura panetas nanging ora bakal uwal saka tangane wasis Jaya. Atas Wasis apa kaya ngono watak wantunine pinangka senopati ana ing Madiun. Perang durung dedel kulitmu oncat ana ing palagan peperangan. Wasis ora tak selak amun to kowe manungsa sing pinunjul. Mbok menawa pancen kowe duweni pira-pira ajijaya kawijalan uga jimat kemat. Nanging kasunyatane wektu dina iki mung atas resa aku
kowe durung bisa ngalahke Wasis Jayakusuma. Aku percaya menatas pindhane Jawata katon kang tumurun ana ing Madyapada. Menungso sing sekti Mahambara. Nanging iki watahing pati ora bakal jre ing getih lamun tetanggengan kelawan kuwi. Ning papan kene saiki kanggo mbuktekke wong Brang Wetan opong pati sing bakal tumekaning pati. Maju! Jan! Bayuku kebasan aku mateni kowe bakal mati saka tanganku. Nanging Wasis dudu jagaling menungso. Lepat kula menapa Kanjeng? Takon apa luputmu? Niki. Sing perintah kowe kandheng lan calon putra mantu Medyon. Kula menika ngrumaosi menawi kula menika prajurit boten terima menawi mangkenipun Brang Wetan badhe dipun ajang perang kaliyan tiang-tiang terus Mataram. Yen kaya ngono kowe nyepelake karo calon mantu Medyon. Boten ateges kados mekar. Kowe hias karo aku. Boten Kanjeng. Boten. Yen kaya ngono tanpa kudu aku nyipanan diapel. Papan ronggo jam Wasis kuwi. Pangapunten ingkang kathah mbok bilih kapurunan ngandhek lampah panjenengan. Kirang pas lantrep menawi penatas pejah saking asta panjenengan. Wanjur karepmu kepiye? Penatas namung kawula. Piyambakipun namung netepi kewajiban saking pangandika panjenengan. Sasampunipun kula ngertos tandangipun penatas boten kados menungso lumrah. Wanjur menawi dipun keparengaken penatas badhe kula suwun pinangka penderek kula wonten ing Kabupaten Pati. Kaya ngono Kresam. Ngaten inggih. Penatas nggih. Bejo uripmu. Wis wani kawan Wasis Jayakusuma. Nanging ora nampa pidana malah kepara. Kowe diangkat dadi penderek. Tak pasrah. Matur suwun sanget. Panjenengan pinangka dados pasiksin. Anggen kula nyepeng dumateng penatas kanthi sarana kula jaring mila kanthi menika penatas badhe kula paringi jeneng penjaringan. Tak jeluk lan kowe sumitir ana ing papan iki. Wis tak gendawuh pareng nyuwun pamit. Iya, hati-hati. Wasis, paman nurunggo jam. Paman arep takon marang tekamu ning Kabupaten Medyon. Kowe minangka jagone Panembahan Senopati, apa pancen bakal sonjo ora Medyon? Kepareng matur estunipun kula niki mboten kepengin mbok bilih Medyon dalah Mataram campuh perang. Nanging sedaya kala wau Kang Mas Panembahan Senopati mutus dumateng kula ingkang supados ngraboso perang wonten ing Medyon. Apa kowe mentala yen Medyon bedah? Mboten. Estu mboten. Estunipun awrat sanget. Mbok bilih kula kedah bedah wonten ing Medyon. Apa bisa tak ugemi kabeh kandham? Katurane mut ageng raos tresna kula dumateng putra panjenengan. Paman,
Mila kanthi menika menawi saged dipun rembak kanthi sarananing aris monggo sesarengan dumateng kula suwan wonten ngarsanipun Kang Mas Panembahan Senopati. Wasis Kados pundi? wis dadi antep prasapaning paman. Aku ora bakal swanane Mataram. Yen pancen sira minangka duta saka Mataram. Kudu bisa mikirake. Kudu bisa mbedakake. Ing antarané kapribaden lan kewajiban. Nganti ginulung jagate Panembahan Rangga Jamuna. Ora bakal ngeleset ana delamakane Panembahan Senopati Mataram. Sareng kula pinanggih dumateng panjenengan Paman Rangga Jamuna. Rumah cumplung wonten salebetipun manah nanging kepiye? Lila dalem ingkang kula suwun ingkang supados kula pinanggih dumateng katresnan kula boten wonten sanes namung putra panjenengan Kang Mas. Yen pancen tresnamu lan putraku Retna Duwilah lahir batin tak lilani tumuju ana ing Taman Sari. Sawetawis pedal kapurunan nuwun pamit tambahan pangestu. Hati-hati.